lebone iki. Pendi? Mriko nika. Sing bagian pojok kae lho. Iki komplit sembarang iso. Heeh. Jaga iso ngendang iso. Ngiras-ngiras nang kene iki tukang usung-usung bareng. Lho. Iso. Apa kuwi? Burung wayahe wingi ngece kuwi yo. Ruk, dhe malah kok iso. Engko malah dijak gawe mbok lho kowe. Maju. Udan no mas. Apa udan ya? Gak situ. Ini lho. Sing teng ajeng menika bapake menawi badhe ngesake tetembangan mengke dipun aturaken. Sing teng pundi mas? Teng ajeng niki lho mbae bapake. Lho kaji. Pak aku ra ketok mas. Iki lho. Sing ndi? Sok ra ketok. Aja maju-maju. Sini iki lho. Sing ndi mas? Iki lho teng ajeng niki lho. Bapak niki lho. Pak sinten? Belas. Belas piye to? Endi Mas? Teng ajeng niki lho, Pak niki. Dipun tangkleti sik ngersake lagu apa? Oh, nggih ngersake lagu napa, Pak? Halo. Testing. Bakaji. Sing agem putih ketune lho. Sing ndi to, Mas? Lho, lah niki lho. Kaji putih. Ora respon kok, Mas. Iki lho sing kudu senior iki to kok suara. Ketok kok. Lho, gedhek nok, Mas. Rupane gedhe. Gedhek. Ngersake lagu apa, Mbak Kaji? Dipun, Mbak. Rujak jeruk. Jeruknya mati kabeh Mbak. Mbah kok ya. Bacot to sik. Bacot Mas. Ya bacot to sik. Tresno iki. Yes.